Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah ku blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut, mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. 100.000. Wo. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok. Oh. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Aku hubuk asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dik sak yuta. Ya le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng iki, Mbak. Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan, ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Iki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus BA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis. Iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir desa yuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 wi gelem kok. Wis to nembang kowe kan cangkem pindhun kok omong. Ya punten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wisan. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwe HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya aku tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biarane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali. Nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ha, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya njurku aku kok meninggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane. Lah ini penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah.
Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tati nijin ngono rasane. Saya ora duwe kekuatan ora. Sakine nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domong yo sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Tak ibune lho. Kok ora padha to. Pasti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Ndek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kan. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut, mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Wedan kaya teng dicemplungke teng kawah Condro Dimuka niku. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken ngopo ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethuk aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ra. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ra ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Lah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya nek ya aku penenteng kaya mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadyan sinten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Kenapa? Aku iki turun jingkrong cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Laler aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Ngomong kalau sinten Pak ngobul-bul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Yo dipak-pok-pok ngene. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok yo semen. Apa? Bayange. Jenengan le bayangke piye? Batene iki mikimu banget. Terus nek kene iki piye? Enak iki. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cak ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu